Halo, welcome back to my YouTube channel Queen Sainem Ratu Iclik dari Jawa Timur, Blitar. Aduh, kalau sekian hari sekian lama ya. Dunyone iki waduh molak-malik. Dunyone iki wis koyokno bubrah. Dunyone bubrah polo. Akeh pencabulan. Cah cilik dirusak. Nek Sainem bahas si Kang cabul-cabul iku oke sing marah. Paling mereka dulure ya. Mereka anak saudarane apa mereka sendiri sing pelaku yo senengane cabul ya. Saya mungkin wis edukasi tentang iclikan tuh kentu iclik tukang dewasa kenapa yo Mbah Yai ngono kae ora tau ndelok kontene Sainem ngono yo daripada nyabuli cah cilik-cilik mbok ndelok kontene Sainem marang klocung-klocung ngono karo bekemi manuke dhewe tuki sabun, tuki hand body apa tuki opo kayak gitu. Saya iki wis rela lho dadi bahan lucu-lucuane sing tukang cabul ngene iki. Mbok yen delok kontene Sainem kaya Mbah Yai kaya sing Mbah Yai kaceren ngono kuwi, sing duwe ponpes-ponpes kaceren apa tokoh-tokoh sapa ngono. Aku nggak ngomong tokoh agama lah ya, tokoh-tokoh tukang iclik maksudnya. Ngono kuwi. Biasanya sing kang cilik-cilik ngono kuwi kan ya sing wong tak gak tau kerja okol kayak gitu. Delok Sainem. Anyway, piye sih carane memuaskan diri? Carane memuaskan diri ku aku sing komen dek ini. Ngene. Kan aku guys story ini ya, guys story. Yo ngalah udan-udan kayak ngene orang ndek bojo arepe iclik bingung. Terus oke sing komen ngene, ya carane bantu diri sendiri iki karo jari karo driji, duwek-uwek karo driji. Nek Sainem ku gak pernah yo nguwek-nguwek bawukku ki karo driji lek ngetokne dhewe ya. Tapi lah aku pernah ngetokne dengan seseorang ngono kuwi pernah ayo karo driji. Karena dhek iki demen ngono, lebokno drijimu ngono. Guwendeng janane guwendeng. Aku padahal aku dhewe ngetokne ndak pernah harus driji. Ndak pernah. Paling tak usuk-usuk pinggirane karena apa? Takut terkena kuku, bisa luka dalam infeksi ya. Tuh. Jadi nek karo driji ku bahayane dek kuku. Engko nek kukune melukai organ dalame VV iki kok bakteri kan nek luka dalamku nggak iso langsung kering ya, nggak iso langsung kering, takutnya nggak iki terus menimbulkan bakteri, menimbulkan penyakit kayak gitu biasanya kayak gitu. Opone sing pakai alat-alat dilebokne ngono kuwi Sainem takut ya, Sainem takut sing pakai alat dilebokne ngono kuwi takutnya apa luka dalam kayak gitu. Lah wong sing gawe nganu velie kadang bisa luka dalam kok, kadang bisa luka dalam sing pakai veli gitu. Terus jadi ya takut aja kayak gitu karena apa ya, sensitif saya namanya agak apa ya, agak kayak berputar-putar gitu loh, kayak pusing apa anemia, kurang darah. Sainem kurang darah karena kemarin-kemarin itu begadang live terus malam-malam. Jadi kalau ada yang tanya, "Nem kenapa tidak live?" gitu. Jadi Sainem itu ngantuk ya. Setiap hari kon suruh begadang nggak bisa karena apa? Paginya saya kerja terus ngantuk-ngantuk, kerjanya ikut orang. Nanti lah kalau saya pulang ke Indonesia terus mungkin bisa live setiap hari, nerima curhatan sakit hati sejuta umat ya. Pokoknya curhatan sakit hati judulnya. Pokoknya curhatan sakit hati, seputaran ngiclik boleh tapi disamarkan ya. Siapa yang setuju silahkan komen. Saya mengadakan curhatan ya, nanti
bisa kontak-kontak nih ya, siapa tahu gitu ya. Kalau ada, kalau nggak ada ya nggak apa-apa, nanti semoga terrealisasikan curhatan. Nanti kalau itu bisa hubungi IG aku, tapi belum lah. Kalau curhatan itu maksimal saya nemu itu apa ya, pas live. Lek nggak live yo ojo diteleponi karena aku harus kerja. Lek mau teleponi yo nganu aku gak ono waktu karena melok uang. Ojo dikirimi gambar-gambar free juga di IG ku ya, jangan dikirimi gambar-gambar free ya, karena di Hongkong ini aku mau ndelok bokep ya, itu bebas sekali. Lek mau terima mau kirimi gambar-gambar free-mu itu aduh takutlah. Takut. Siapa yang setuju saya menerima curhatan hati, silahkan komen saja di bawah ini suara yang terbanyak, nanti saya bisa itu ya, bisa apa ya, ya bisa bertimbangan lagi gitu. Oke, udah besok lali